Manat. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarken. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean njel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan yang semasa wis sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelak. Sangya Benopati Raja Putri Astina Banyak semulanya bergotong hati Kenalangan sangat bangkit kuningan Sangya Benopati Raja Putri Astina Ae, ae Ae, ae Persiapan sinden jumeneng sedaya banyak semulanya sebelum merapi mengkang cenglalangan dan abadi kumingan Sangya Benopati Raja Putri Astina
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duh, anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu dhewe limbo. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku nganggo leren ora ketang nggo sawetara ya nok. Iya. Ngestokake dawuhmu mak. Bengi iki ora ana tembung sing luwih endah kang kudu ndak ucapake. Iya. Kejaba mung ucapan lan ungkapan muja lan muji syukur marang ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya mak. Sing wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan. Heeh. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga aku karo kowe sak rombongan bengi iki bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki no. Ngono ya mak. Iya. Ngestokake dawuh tanpa nikmat lan barokah Gusti Allah awake dhewe ora bisa kepareng sowan ana ing kene. Pancen bener kapara nyata. Lah banjur bengi iki kok sajak gayeng gumarenggeng. Bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Iki ngene ya, Nak. Heeh. Adicarane bengi iki tidak lain dan tidak bukan. Heeh. Kuwi agenda rutin tiap tahun. Agenda rutin tiap tahun. Heeh. Maneka warna sing dadi jenenge. Heeh. Ning nggonku kono arane bersih desa. Utawa sedekah bumi ana sing ngarani nyadranan ning ana ing grogol kene diwastani selan ageng. Oh, selan ageng. Agenda rutin tiap tahun. Iki wis kagelar 1 bulan penuh. Oh, selan ageng. Iki minangka tandha wujud syukure para warga masyarakat ing Kukuban Desa Grogol, Kecamatan Sawu, Kadipaten Ponorogo. Syukur marang Gusti kang murbeng dumadi awit wis diparingi nikmat saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Heeh. Disyukuri kenikmatane Gusti Allah mau dalam bingkaian adicara selan ageng kaya sing kagelar ana ing adicara bengi iki no. Oh iya, iya ngestokake dawuh hebat luar biasa. Apresiasi kang sarta antusiasi para warga masyarakat ing Desa Grogol, Kecamatan Sawu kene ya, Mak. Pancen patut diacungi jempol 2 no. Oh iya, wiwit aku lagi teko wis penonton wis susukan, penonton kuwi wis rame. Heeh. Yen ora kleru anggonku nyadong dawuh pancen kene iki desa paling gedhe dhewe ya kene iki, Grogol. Grogol. Penduduke wae kurang luwih 10.000, hak pilih 7.000. Oh ngono, Grogol Kecamatan Sawu kene. Heeh. Senadyan awake dhewe lagi perdana, lagi pisan ji iki sowan ana masyarakat Grogol Kecamatan Sawu nanging ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh para warga masyarakat sing antusias apresiasi dukung suksesi pagelaran bengi iki ya, Mak. Pancen kaya mangkono. Iya ngestokke dawuh. Ora lali ya, Nduk. Kepiye? Ora lali ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk sapa wae, Mak. Konjo ingkang angka setunggal nuwun inggih menika Bapak Kepala Desa. Ngono. Bapak Kepala Desa Grogol. Nuwun inggih menika Bapak Jalu Prasetyo. Lah banjur para panitia uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan konjo sedaya panitia ingkang ikut andil lumadining pagelaran wayang ana ing bengi iki. Kang pinandekan dening ketua panitia nuwun inggih menika Bapak Edi Suryono. Ngono ya, Mak. Ewadene seksi wayang kulit uga ora lali Mas Agung. Lan sedaya panitia
sumrambahe para warga masyarakat ing Kukuban Grogol kang ora bisa disebutake siji mbaka siji ngaturake panuwun. Alhamdulillah ya Nak. Ya ngene iki ana tetembungan tambah sedulur tambah rejeki. Kabeh iki merga saka awake dhewe sak kanca kecipratan rejekine wong Grogol Sawu. Iya, ujub syukure warga masyarakat ana ing desa Grogol Sawu. Gusti Allah wis ngandharake lumantar kitab suci. Ya. Sak sapa sing gedheke rasa syukur, sayekne bakal ditambah sing dadi nikmate. Ya. Lan sapa sing kufur ora gelem nyukuri kenikmatane Gusti, ora gelem nyukuri peparinge Gusti, bakal nampa bebendu. Oh ngono ya, Mak. Mula syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing penting. Syukur kuwi perkara sing baku, syukur kuwi perkara sing penting. Dene diaplikasikan nganggo apa wae kuwi monggo. Desa mawa cara, negara mawa tata ngono kae. Oh ngono ya, Mak. Lah, wis dadi makuna adat kang sarta tradisine warga masyarakat kang lenggah ana ing Grogol. Ya kuwi mesti ngenekake agenda rutin tiap tahun. Syukure kuwi digelar dengan bingkai selan ageng kaya kang kagelar bengi iki. Oh ngono ya, Pak. Pada intinya sama. Ing antaraning selan ageng bersih desa, nyadranan, sedekah bumi, rasulan, apitan dan lain sebagainya. Kuwi padha no. Oh padha. Intine ucapan dan ungkapan syukur marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Adat utawa tradisi sing kaya bengi ngene iki ora tabrakan karo agama ya, Mak. Ora no. Malah ana isine adicara selan ageng utawa bersih desa kaya ngene iki isine malah ajaran-ajaran agama. Oh ngono, Mak. Senadyan selan ageng kuwi dudu secara kulit dudu ora diperintahke ning agama, nanging jerone kuwi ana nilai-nilai spiritual, nilai-nilai keagamaan. Tuladane apa, Mak? Tuladane ana ing selan ageng kuwi, ya. Ning kene ana satu nilai syukur no. Nilai syukur. Syukure para warga masyarakat marang Gusti Allah. Loro nilai sedekah, amal jariyah. Dana rasa. Oh ngono. Dana kuwi weweh, rasa wis ngarani, nyenengke wong liya kuwi wis kelebu dicatet dadi sedekah utawa amal jariyah. Sedekahe para warga masyarakat ing Kukuban Grogol ya, Mak. Ngene iki sing kecipratan rejeki sing disedekahi karo warga masyarakat Grogol sing merasa diuntungkan, ya. Ora mung pelaku senine. Oh ngono. Ora mung dalang pengerawit pesinden, ya. Nanging bakul-bakul kae ya melu kecipratan rejeki. Oh ngono. Ngempeke yom. Kecipratan sawape selan ageng. Padha-padha melu mengais rejeki. Tegese dengan adanya acara selan ageng kaya bengi iki kuwi sing diuntungkan kuwi sangat banyak no. Oh ngono ya, Mak. Dadi kabeh kuwi mung kinarya sarana. Oh iya ya, Mak, iya. Ana nilai syukur angka 1. Angka 2 nilai sedekah. Banjur angka 3 silaturahmi. Iya. Nyambung tali silaturahmi, nyambung tali persaudaraan. Wabil khusus ya kuwi ing antaraning awake dhewe sing lagi perdana sepisan iki sowan ana ing Grogol, nyambung tali silaturahmi nambah dulur karo warga masyarakat ana ing desa Grogol, Kecamatan Sawono. Wah, iya ya, Mak. Dadi dulure saya akeh, kenal karo Bapak Kepala Desa, Bapak Jalu Prasetyo. Iya. Kenal karo kabeh panitia kang sarta para warga masyarakat ing Grogol, Kecamatan Sawu. Iya ya, Mak, iya. Tek bengi iki acara selan ageng kuwi disumbutke adicarane. Disumbutke kok ana. Mau acarane sing wis didhawuhke
adicara Selan Ageng kuwi kagelar sebulan penuh. Kowe wis diwiwiti kanthi acara semakan. Iya. Ana maneka warna lomba. Iya. Wiwit saka sing balita nganti lansia. Oh iya. Kabeh melu lomba. Ana karnaval. Ya, ana karnaval. Uga iki penutupe utawa acara puncak Selan Ageng ya kuwi gelar wayang. Oh iya, alhamdulillah. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe sing ketiban sampur. Mergo saka voting masyarakat. Oh ngono ya, Mak. Dadi sing milih dalang kuwi masyarakat. Pancen wis dadi ngersane Bapak Kepala Desa, Bapak Panitia, kang sarta seluruh para warga masyarakat. Untuk tahun ini, ana ing acara Selan Ageng, miturut voting utawa masyarakat, suara masyarakat pancen ngersake dalange kuwi dalang sing isik Joko, dalang ganteng urung kambon karo wong wedok. Iya, wis dadi pilihane kuwi no. Alhamdulillah. Awake dhewe sowan rene. Lah ya mula tak golek-golek prawan grogol kene ya. Iya. Sing akeh randane malah. Oh ndak apa-apa no. Iya, ya ngestokke dawuh. Dengan prinsip agama karo budaya kudu melaku bebarengan. Oh iya, mergo ana unen-unen saka para sarjana kang sujaning budi. Iya, dengan agama hidup akan terarah, dengan seni hidup akan indah, dan dengan ilmu hidup akan mudah. Oh ngono ya, Mak. Wis tak sawangokno, lan aku kena menyimpulkan warga masyarakat grogol. Kene kuwi agamane kecekel, ora mung priyayi budaya, ora mung priyayi sing seneng karo wayang kulit, tresna karo kabudayan. Ning kene kuwi priyayine agamis no. Oh ngono. Spirituale dhuwur, buktine apa? Aku mau nunggoni adanisa. Wadan isa wadan bau antara Allahu Akbar, Allahu Akbar, geruduk masyarakat grogol langsung delok wayang, ndak salat sik lho. Lah selak rakuman nggon ora apa-apa, engko kan mulih nek salat ngono. Iya, iya. Iya ngestokke dawuh. Sing penting ora iso matur apa-apa, sing baku ndonga. Oh iya. Ndongake ngeleki desane nirakati grogol. Ya. Muga-muga sakrampunge seluruh rangkaian adicara Selan Ageng utawa bersih desa wujud tandha syukure warga masyarakat Grogol Kecamatan Sawuk. Desa Grogol dadya desa sing badatun, thayyibatun warapun gofur, gemah ripah lojinami kertatata turaharja, murah sandang lawan pangan, cinaketok ing kamulyan, tinebena saka bencana alam. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing pinaringan gerah ndang waras ndang mari Allahumma. Amin. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing isih Joko, sing isih prawan ndang temu karo jodhone Allahumma. Amin. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing duwe utang muga-muga sing ngutangi lali. Amin. Muga-muga ndang iso nyaur. Lho mbok menawa ngiklasne kok. Mbok menawa sing ngutangi iki ngiklasne ngono kan malah apik. Lah iya. Jebul kae sing tak anti-anti wis tak mrene. Yo. Wis rada suwe kabar pisan ora krungu kabare sajake. Jebul kae sing tak anti
mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada alen montan dadi inten yen pinuju gedeng lagi SMA merahati wis mari kangen muga-muga tansah kegen atiku dadi tentram pamurate trokan tajem mari kangen mula sira netra tajem nyati oi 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 sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalan mung tansah dadi iman yen menuju gedeng lagi SMA merahati wis mari kangen muga-muga tansah kaget atiku dadi tentram pamurate trokan mari kangen mula sira netra tajem nyati oi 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 pagelaran ana ing bengi iki uga disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media no. Oh ngono ya, Mak. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP utawa lokasi, iso memantau lumantar via streaming YouTube Asta Brata Media. Oh ngono ya, Mak. Dadi sing ndongake ujug kabule warga masyarakat Grogol Sawu ora mung para-para kang padha rawuh bengi iki, sing ndongake pirang-pirang no. Ya. Klebu sing nonton sing mirsani lumantar via streaming YouTube Asta Brata Media padha ndongake warga masyarakat Grogol kang bengi iki ngenengake adicara ya kuwi Selan Ageng. Oh ngono ya, Mak. Ahli sufi mengatakan dongane wong 40 babak timbang karo dongane wali siji. Oh ya, Jadi sing rawuh iki pirang-pirang ketambahan sing memonitor lumantar via streaming. Oh iya, iya alhamdulillah wa syukurillah sing ndongake akeh sing ndongake pirang-pirang fa insyaallah bisa ngrogol pinaringan berkah kang sarta barokah. Wiwit sore adicarane wis rame. Wiwit sore adicarane wis rame. Udakara aku budal saka omah Nganjuk kuwi sadurunge magrib no. Oh mepet karo magrib. Alhamdulillah iso tepat waktu, tak kira randat, tak kira telat. Iya. 7:30 tekan kene kuwi wis akeh wis kebak penonton. Mudhun saka gerobakku aku iki tangi turu no. Iya, mudhun tekan gerobakku aku tangi turu wis dipapak karo para-para ibu-ibu ngrogol. Oh iya, iya ya Mak, luar biasa antusiase kang sarta apresiasine uyung-uyung panjengkuyunge warga masyarakat. Ibu-ibu, emak-emak grogol no. Oh iya, payoh leh tuwek-tuwek rasan aku nduk. Oh iya. Tuwek-tuwek do rasan-rasan. Kela kita. Akbari dalange kita. Ya ampun.
Dalange gantenge Daniya manise Daniya tak dilati kaya apa ya. Warga masyarakat Grogol, heeh, dalang padake wedang arep dilati lho, Nduk. Lah ya kuwi saking senenge, saking bungae, saking bombonge, heeh. Urung-urung peladen-peladen juru masak. Heeh, kuwi yo awake dhewe yo mengucapkan terima kasih lho. Kuwi di balik layar jarang kesebut. Heeh. Ning nek ora ana juru pawon, ora ana sing tukang masak, ngono kuwi ora iso lancar acarane. Heeh. Mula aku ora setuju nek ana dalang utawa seniman utawa MC nek ngarani tukang pawon kuwi juru wingking. Aku ndak setuju. Oh iya, arep piye kae yo ikut suksese pagelaran wayang bengi iki. Heeh, sing gaweke awake dhewe kopi barang mau. Heeh. Ngono kuwi iki ya jasane andile besar. Oh iya, para-para sing masak juru masak ngono kuwi ya. Heeh, kula ora setuju diarani juru wingking. Heeh. Nggih, Mas Akbar kula damelaken kopi niki dahare. Heeh. Niki dahare niki kopine. Heeh. Bayarane njaluk foto nok mburan. Oh, ngono. Heeh. Juru pawon bayarane nggur njaluk foto. Aku ning pondokan ditutne. Nganti aku ning jeding arep nguyuh bareng ditutne. Bu se to, Bu tak nguyuh sik melu apa piye aku. Lah iya. Ya luar biasa. Nduk, piye? Iki saka kersane Bapak Kepala Desa kang sarta sedaya panitia sumrambahe para warga masyarakat ing Grogol, Kecamatane Sawo, Kadipatene Ponorogo. Heeh, iki awake dhewe sowan ora ijen. Oh ngono ya, Mak. Ning uga nganti kadang-kadang bintang tamu sing suwe ora kepethuk. Heeh, ya kuwi Kang Masku sing mijil saka Ngawi. Heeh, sing daleme Ngawi ya kuwi Mas Yuda Bakiyak. Heeh, diaturi minggah ana ing pepanggungan ikut serta menyapa warga masyarakat karben ngregengke kahanan wayangan ana ing Desa Grogol kanthi adicara selan ageng bengi iki ya. Nok ya ngestokke dawuh. Heeh. Dicawiske kembang cempaka. Heeh. Monggo Mas Yuda kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Ayo, monggo selawat dados ya. Mandune wong kumiyo mulane malale wong takut ora ngono kodang aku loyo agawe kelon senajan jabaran Mas Arya sampai kau makin semanjung datang kembali. Mandune wong kumiyong sepulane malale wong takut ora ngono konggane iko yen aku soloyo agawe kelon nimbang nyuwa nandet nyabang banjir tekadku sampai kawan menjong datang luar biasa. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mas Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih wonten ing Desa Grogol dalam rangka selan ageng. Selan ageng. Hebat luar biasa. Luar biasa Mas Yuda. Kula munggah panggung panggah dikawal karo Lin Mas Tuwek. Lin Mas Mas ya. Lin Mas kit 5 tahun wis alah kula pun teng mriki tanggapan enten ping 6 sing awal nggih Pak Gianto karo Tumingal.
Kowe biyen panggangmu ora ganti-ganti ya, Mas? Alah, ngono kok ya ora pensiun lho. Wong untuke ra duwe lho. Lho ngono kuwi biasane saya sepuh ki mergo saya ora neko-neko, Mas. Saya ora neka-neka apa wong Pak Tumi ngalimbo weling ra umum. Kok iso beling lho? Lah niku kan di samping dadi linmas. Beliaunya kan ya juga kadang dadi komentator bal-balan, komentator poli. Pinginane diserempet truk kene ne. Kuwi Pak Linmas kuwi? Pak Tumingal, rencana Pak Tumingal ki ora komentator poli, ora komentator bal-balan, malah enek sing telepon arep digawa ning Iran. Kok iso tekan Iran barang lho? Anu kon komentator perang. Malah perang dadak komentator. Ya Seneng ya alhamdulillah. Mas ya? Kalah seneng ditanggap Pak. Iya. Napa melih kepanggih kalih dulur-dulur, kepanggih kalih Bapak Kepala Desa Pak Jalu. Pak Jalu Prasetyo. Piyayine anteng, meneng, gak kakean ngomong, saking antenge wargane gak ngerti utange pira lho, gak enek sing ngerti. Ya utangnya ditutup ya masa wong. Tapi sukses Mas, pagelaran Selan Ageng Desa Grogol beda dengan desa yang lain. Sukses, tepuk tangan untuk Desa Grogol. Luar biasa. Loh, piye didadaki Mas? Masih atau desa-desa saiki lurahe padha pucet. Lah piye to Mas, keterak koperasi desa ki dede karek nampa 300 punjul saithik lho. Ning mau bagaimanapun itu kan kebijakan. Tetap bangga. Karnaval lancar. Sepak bola lancar. Bal-balan lancar. Lancar kabeh. Sound system. Iki termasuk sound system padha ndek winginane Mas. BPJS iki. Sorry. Iya. Masa jenenge BPJS? BPJS iki. Bayare pisan nggo sesasi iki. Alah ngono kuwi ta, Pak. Lah tapi kompak warga masyarakat mriki. Wah, panjenengan sing dipilih minangka dalang. Amin. Dasare isih enom, muda, ganteng, prestasine luar biasa, wayangane ya apik. Niki lho Mas Akbar dalang ganteng. Tepuk tangan ibu-ibu saya. Mas Yuda ya pelawak hebat, pelawak senior. Nggih, kula mau ditanggap ping 6 teng mriki. Ping 6 teng mriki nggih. Mboten kok perkara apik, mboten kok perkara lucu, Pak. Lah perkara apa? Sing gampang dinyangi aku tok. Jangkrik kok panitiae tanan kok. Nek wis gelem, Lah piye to? nek wis nyaguhi ki aja ngresulo. Ora kok perkara nyabi ngersulu aku. Mbah Lurah langgar telepon mesti nangis sik. Masa alah. lagi telepon mbok Lagi telepon. Ora salam sik, ora salam. Ora salam sik. Mas Udo, mbok kula ditulungi. Ngene lho piye kono saged pripun? Malah niki rencana kula mboten badhe ndagel blas kula. Lho, kok ngono lho? Ngeterne mondol. Lho, mondol Mas mondol iki? Badhe kula daftarne mudin mriki. Lho, lah kene modine? Mudine kosong niki. Oh, Moden Grogol masih kosong. Mudin Grogol kosong nembe sakit. Lah rencana niki kula ken genteni kan potongane wis kaya pocongan ta. Ngenteni banterne. Omong to, iki 750 kok meneng ae kok. Ngendi golek mik sing penak. Ngenteni Mudin ku akeh rong dina mati. Ya ora ngono kudune kowe iki bangga dadi Mudin. Tapi nek potongan ini ki ora pantes kok dadi Mudin lho. Lho, lah napa Mas? Pantese sing ditelken ni ya iki. Padakno mayit. Ya ora ya mayit kowe kudune matur nuwun. Kowe wis ping pindho lho nek kene ditanggap. Nggih. Ha, sing awal ya panggah Helin Mas. Kudune kan sing awal kono ya. Lah kok malah aku ning ngarep kono njaluk tuntun iki piye to Lin Mas? Aduh. Kudune sing njaluk tuntune malah sampe. Sing njaluk tuntun kan wayahe aku. Sing kono golekne dalan. Iya, lah kok Pak Gianto tuna ngene. Lah arep golek dalan piye wong dengkule wis kotre. Ora ngono. Wah niki hebat luar biasa lho Mas. Alhamdulillah dalu punika masyarakat tumplek-blek Mas. dalam rangka Selan Agung sedekah bumi bersih desa ngresiki desane lahir lan batine supaya adoh saka memala adoh saka sukerta caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma Amin. ingkang saaturan malih warga Grogol gadah niat-niatipun caos kurmat dumateng kaki danyang Nyai Danyang ingkang mapan wonten ing Grogol pramila dipun sekseni dipun suwuni berkah rahayu wilujeng serinten sedalunipun ngajeng sak wingkingipun.
Ingkang saaturan malih masyarakat Grogol paring hormat dumateng dinten 7 pekenan gangsal yah menten kopine kok dereng medal. Kok malah nyemoni kopine rong medal. Ora lho tak sawang kok gene ireng-irenge. Wah hebat luar biasa niki. Luar biasa ta. Niki agenda tahunan lho Mas. Agenda rutin nggih. Agenda rutin. Setiap tahun Desa Grogol itu mengadakan Selan Agung. Artinya apa? Artinya apa? Maknanya apa Pak Yudo? Ngeten kula jelas nih. Nggih. Selan Agung itu kan tinggalane para leluhur, warisane para eyang-eyang ingkang sampun surut ing kasedan jati. Nggih. Harus kedah dipun uri-uri, harus kedah dilestarikan. Betul. Napa melih gelar pakliran wayang kulit. Wayang kuwi warisane eyang. Wayang kuwi jarwa dosake wajibe sembahyang. Ana sing ngarani ringgit Sunan Giri sing nganggit. Dadi iki kabeh mengku filosofi ya Mas. Filosofi mulane nanggap wayang ngeten iki padha karo ninggali anak putu supaya paham dan ngerti dengan kabudayaan luhur. Termasuk nandur kebencian, nandur keapian. Mbah-mbah wis nate dawuh, sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing gawe mesti nganggo. Iki lho hebat wong Grogol. Falsafahmu ora kena dienggo patokan blas kok. Tak idoni lho engko kok malah Kok iso Falsafahmu mandul? mau piye? falsafah para leluhur sapa sing nandur bakal ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Lho. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Oh. Sing utang bakal nyaur. Alah to kowe utang malah minggat. Sing gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur pe arep digoni dhewe. Wong duduk kubur ki ora mungkin digoni dhewe. Lah terus Sing ra gawe teko-teko ring letak. ngene iki lho bocah iki. Iki pepatah mbok paido to. Iki pepatah pepatah. tinggalane mbah-mbah biyen lho. Para leluhur, para mintuna, para mumpuna ki wis paring dawuh dengan petuah-petuah seperti itu supaya awake dhewe ngleksanakne. Wong bocah wae mbok nyontoh Mas Akbar kae. Lah iki lho. Piyaine gagah, ganteng, nganggo blangkon ya ketok bagus bareng kowe ndas karo blangkon gak rukun iki piye to? Mas ngono kuwi sampeyan sebagai sepelane, Aduh, sampeyan aduh. sebagai rekan kerjane mbok golekne blangkon sing ukurane pas. Harga diri kulo kan bisa jatuh to Mas. Wong ben taun sowan mrene kok blangkon karo ndas kok gak akur ki lho piye jane ki lho. Kuwi jane sing elek blangkone apa ndase? Ndasmu apa blangkone? Loro kabeh. Kok loro kabeh ki lho. Wong iki mau kok omah ya pas kok. Lah bareng tekan kene kok klodho. Barang tekan kene iki hawane adem, ndak Terus? malah mungkret. Lucu. Apa enek ndas kok mungkret iki lho. Adem kok. Sing tak karepne nuwun sewu nggih Mas Akbar. Kados pundi Mas Yudo? Awake dhewe iki piyayi Jawa nyandang menganggo ngono dadya sarana memangun diri pribadi. Leres. Wong ki nek anggon-anggone apik mesti disawang ya ketok becik, merga ana pepatah ajining diri saka lati, ajining raga, Saka busana, ajining awak, saka tumindak. kene ya ngerti. Ya ngerti. Wong ki ajining diri, Saka lati, ajining raga, saka busana, ajining awak, saka tumindak. nyonto Mas Akbar. Ajining diri saka lati, lati suarane kepenak. Ajining raga saka busana, busanane ya besus, suarane enak, busanane apik, mula payune larang. Rungokno le ora kaya kowe 750 bensin golek dhewe, nggih ngojek. Dadi nek nganggo klambi apik, Ya apik, besus, payune larang. Suara sing becik, payune larang. ora mesti. Lah kok iso ora mesti? Kowe ngerti sapi? Sapi ke klamben ora? Sapi ora klamben. Sapi ke suarane piye? Suarane ya mah ngono. Elek apa apik iki? Elek to. Lah sampean besaran kok sapi siji payu 80 yuta. Lah iki dandan besos kene payu 80 yuta. Ngene iki aku ora trimo Mas, disepeleke. Dalan kok pedane sapi iki lho. He. Wong edan kuwi. Wong cewengah murah Jawa itu tak suwe-suwe tak. Hih tenang. Lho aku suwe-suwe Sluman-slumun selamat. debak basa leak-leak, gale asem, enek ndas kok kaya kentang. Ngawur.
Lah malah ibu-ibu ngarani jare kaya lato-lato. Wah, iya ngawur kuwi. Lah kok ngawur ki lho? Iki dudu kentang, dudu lato-lato. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep diladasmu lho sapa iki kok iso? Lato-lato. Aji ning raga saka busana nyandang besus suarane apik payune larang. Larang. Alah sapi kera nganggo klambi, suarane moh ngono tok ya payune 80 yuta. Iki 80 yuta payu. Ora payu, Mas. Jajal pepatah sing lain. Ya nuwun sewu, aja mbok bedakne antarane menungso karo kewan. Lah piye lho? Nek menungso karo kewan ya tetep jek aji menungsane to kok iso. Kok iso aji menungsone? Lah menungso ki makhluk ciptaan Tuhan sing paling sempurna lho. Duweni kok iso. akal, duweni nafsu. Lah kok mbok padakno karo kewan. Lho, menungso karo kewan iki malah jek aji kewan. Lho iki bocah piye to iki? Piye to ki bocah kino? Suwe-suwe tak mut lambemu lho engko. Contone ngene. Walet kae. Walet kae ilere sekilo 3 yuta. Walet ilere sekilo payu 3 yuta iya. Jajal ilermu tak adono. Sapa sing arep tuku? Cek aji Sik kok kewan. Mas Do, aku dipadakne sapi sampean padakne walet. Padakne walet iki Kurang masa ajar, kurang ajar. ya Allah Gusti, ya nek walet ilere sekilo Sekilo 3 yuta. Heeh. Lah nek ilermu apa payu sapa sing arep tuku? ilere Aja sampean Pak Lurah sampean tajari. Aja meneh kok karo kewan. Lah karo apa? Karo kentang kuwi lho si aji kentang awakmu. Lho Mas Akbar. Lah iya. Wong awake dhewe karo kentang kok jaji kentang. Karo si lho. aji kentang. Masa menungso padane bandenge karo kentang lho. Sampeyan karo kentangnya aji kentang, Mas. Kok iso? Kentang diadai karung dipikul go ning pasar dinyang wong. Heeh. Lah nek sampean dipikul, sapa yang menyang? Datang arep. Hei! Kurang ajar, Mas. Kurang ajar. Ora seneng aku ngono. Mosok enek dalang Jatuh harga diri jatuh. Ayo, dalang kok dipikul ngene. Dalang kok dipikul rumangsane. Si aji kentang. Nuwun sewu Mas Akbar. Ora trimo belanono. Sesama seniman, sesama budayawan, padha-padha golek ekonomi nang isore terop. Ora trimo aku. Ora trimo. Ora trimo. Belanono aku Mas Do. Ya bener kowe ora trimo. Lah nyapa? Aku ya ora ngirim. Ngene lho. Maksudnya ora trimo karo omonganmu kene. Saya punya argumentasi lain. Apa? Dalang ki ya, sebutane wae Kiai Dalang. Dalang kuwi tugase ngudal piwulang. Piwulang sing becik ayo dienggo, sing ala ayo ditinggalno. Mula sinebut Kiai Dalang. Dalang kuwi gawean sing abot. Kok mbok lok-lokne iki lho. Abot lho suwengi lho. Abote dalang nggih endi? Apa yang ngusungi gamelan? Apa nata debok? Wah, teko-teko kari lungguh karo. Oh, cek. Ngono ae 50 dinyang ra oleh. Kabeh le. Jangkrik nang jatuh harga diri iki. Ayo, Abot to. Dalang iki kan melek. jagone apa turu? Eh, Jagone mulai teko esuk. nyuwara terus. Nyuwara. Lah sindene apa bisu? Wong yo nyuwara teko esuk. Oh iya. Iya bener iki. Oh. Ngene lho. Ngene lho Mas Do. Ya, krek Jelasno mana? ki lho. Ben dicokot lele iki lho, ben dicokot lele. Lho. Suwe-suwe tak pakakno lele tenan ndasmu engko. Ngene lho sing tak karepne. Nun sewu Mas, tak bantu sampean. Abote dalang ki kok ora perkara usung-usung gamelan, nata debok ki ora perkara kuwi, Mas. Lah perkara apa? Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang. Betul, Nek, kuwi. Nondur. Ora iso. Kok ora iso? Suksese Pagelaran wayang. pagelaran bengi iki ora perkara dalang, Lah perkara sapa? perkara genset. Kok iso gur sajen. Ngene. Enak dalange, Heeh. enak yogane, Heeh. enak sindene, ora enak jensete, arep garingan. Bosok gorokane no Mas. Aduh, kok kalah neh Mas awake dhewe. Alane piye to? Ya, berarti sing penting ora dalang. Ya ora, Sing penting apa? sing penting genset. Nek ngono sing penting ya ora genset ya Mas ya. Piye no? Napa? Sing Mas? penting solar. Enek gensete, gak enek solare, apa arep mbok uyui gensetmu? Solar.
Nek ngono sing penting ora ming solar tok. Sing penting apa? Sing penting pom. Nah. Teko. Wayangan kok tekan pom barang lho. Lho iya no. Kok iso? Enek solare, renek pome, lah arep tuku nanti. Nggone bakal brambang. Renek, Mas. Berarti sing penting apa mau? Pom. Nek ngono berarti sing penting ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Oh, nek renek bumi, mbok encepne ndi pommu. Oh, bumi penting. Bumi penting. Nek ngono sing penting ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa Alah alah alah. Tekno. Wis entek. Wis entek rene sing ngungkuli no. Kok parakne mrono ya wis entek. Ora tang dindek ning kono ya sewengi utuh mung engkel-engkel. Mangsa. Gundul tanah ya angel kandan-kandanane. Ngeyelan. Ngeyelan. Wong iki kene. Mbok ning kene iki kawruh iki penting, akademisi penting. Awakku ditekani rene iki seniman-seniman. Kuwi mergo sakan pinter ya awake dhewe. Lah, Pintere lho nenggo endi lho. Mas Akbar ki pinter lho. Mas Akbar ki S2, kowe lagi S1 pilek. Ki Astabrata. Astabrata ya. Sinden iki minimal S1 kabeh. S1 kabeh iki. Syukur kowe. Lah iki lho. Iki sing tuwek iki. Heeh, heeh. Di. Iki malah enek SP2. Yuh. S7 aku S2 S pilek kowe. Iki sinden-sinden kabeh. Iki sinden-sinden sing berkualitas. Berkualitas. Aja mbok anggap sepele. Seniman boleh sebuah profesi seorang seniman. Tapi sivitas akademika, skill dan kemampuannya jangan boleh diadu. Ya kan Mas Akbar? Boleh, betul. Loh, umpama nuwun sewu Mas Akbar. Heeh. Mas Mondol ki diwenangne milih pesinden sing sakmene akeh. Sing mbok pilih sing ndi? Sing mbok pilih sing ndi? Ya sing iki. Duh ndol, wong iki disiapi kaya ngene lho. Iki lho pantes iki parake mrono. Nyapa iso nganti tekan kono lho. Oh, enak milih iki. Nyapa kok penak? Lho, wis kotot, Mas. Kok iso wis kotak iki lho. Milih sing iki wae sebelah kene nganti tekan kono. Lah khusus sing sebelah kene iki kok khusus nembang laler mengeng iku. Yo, nembange laler karo dirubung laler. Dipun keparengaken jumenengaken waranggana. Heeh. Damel suka parisuka geguyonan sesarengan kalian kanca-kanca Astabrata wong suwe ora jamu. Sik, aku Nggih. sing lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini loh. Dari Ponorogo. Ini loh. Yang mana? Ini. Iya, Yang ini. Wah, putra daerah. Nek ngono ya rada beda. Wis saka kono. Heeh. Mangke katuran jumeneng nggih, Mbak nggih. Jumeneng saged ta? Oh iki. Iki piye? Kecewa. Wong iki kok iso. Saking Ponorogo nggih. Iya. Diaturi jumeneng Lagi pisan iki petuk mung di dhisikne. sepote beda. Napa niku? Sagung para tamu kakung Sumawana Putri ing kelenggan dalu punika kepareng nderek hanggar gengaken swasana lumantar Astabrata. Jengkaripun risangat mojo temanten kekalih yen Cinandra Panyayah Cantaka ingkang munya jroning balumbang kodhok ngorek. Iya. Dung. Masa enek manten lek diurbung kirik. Wong kudune cukuru kok. Jago. Sampean saking kono. Aku dari sini. Manten Yang putri, mriki. sampean manten putri. Oh, iya. Kowe manten kakus. Kakuh. Manten jumbleng. Manten kakung. Kula MC mboten. MC harus. Kula tak MC nggih Mas Mandal. Ya. Tak MC ya nduk ya. Ye. Mas Akbar. Ya, MC monggo. Wah, yane mangsa kala dumawaing kodrat. Pripun Mas Akbar sae nggih? Sae. Sae Mbak nggih. Sae. Piye Mas Mandal sae? Ya. Nalika semana ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyur alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti lilo jaring para kina. Pripun Mas Akbar? Ape. Mbak pripun? Sae. Piye Mas Mandal? Ya. Nesu to care iki. Bola-balik takon. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsa netepi tata upacara daup. Mangga kepareng lon-lonan
tumuju wonten ing sasana temanten putri ingkang ayu kados widodari temanten kakung kenging kencing manis Wis mari, Mas. sing gagah ngene lho kok Sing gagah kok ngene iki lho Oh, mantene wedok. manten wedok kinyis-kinyis ngene kok jarene Sampeyan sing bagus ngono lho Mas, sing gagah. Sing gagah. Gagah. bengi iki kowe iki saingan karo Lin Mas Gianto ngono lho. Mesem sithik, mesem sithik. Mesem. Mesem madhep radal karo mesem. Lah, untune tak dikene. Lah. Mesem. Yo, bojoku Enak lagi. koyo ngene iki piye? Lon-lonan Denira lumaksana temanten Sarimbit Arsana Kebitoto. Pripun Mas, pripun sae nggih? Sae. Ya iya. Tata upacara dhaup. Netepi adat widhi-widone ingkang sampun kepareng temanten kekalih ingkang sami picekipun. Aduh. Temu kok bablas iki lho. Wong temu kok salipan simpangan iki lho. Piye? Ayo gapyuk rinangkul ki nempit-kempit to, ya Mas. Leres. Ana lho saka kono. Wah, goblok ora umum. Nuwun sewu. Damel sawatan nggih. Sawatan. Mengke Tradisine kudu komplit dijangkepi. tradisi sawatan. Tradisi. Mengke nek saged pasne matane nggih. Mata. Lah niku mboten beto? Ora sah. Beto. Pasne matane ya Nduk ya. Nggih. Para banter ae Nduk ra apa-apa. Banter. Nggih. Lon-lonan Denira lumaksana temanten. Pripun Mas? Sae nggih. Sae. Sarimbit Arsana tepi upacara daud tempu ing catur nitra handayana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabalakan tendang. Sabar. Kowe iso mantene tawur lho. Lah jare mripate wau. Manten wedok mata nih. Lah, Ambekmu ki lho. Kowe ki tak swampuk basa kowe kok iso. Lah wong mata iki balang kena mataku. Iki balangan gantal Mas, bandem nganggo suruh. nah sesuai aba-aba MC. Ora nganggo suruh. Suruh gak enek, ganti gedang. Mbok digani boto. Oh, jaluk boto. Aja. Wong dilulu kok Lon-lonan pripun Mas sae nggih? Apik gregele apik. Mbok. Oh. Temune kapan iki? Kok ra temu-temu. Temanten kawe singal repepeh. Nek aku deh. Sae nggih. Saya kaya dalang kene. Lon-lonan Denira lumaksana sang pujangganing dhaup Iya. kepareng hangucap mantram sakti kidung rahayu. Wah iki. Gonggo trigonggo durga mendak kala sirna. Assalamualaikum salam tebok bosok liak-liok kali hasem. Ilang sake Sukerto, ilang sake bilai salam. Tolak balak iki, tolak balak. Wis ilang balake. Wis tolak balak. Mas. Mantene adus. Lon-lonan Denira lumaksana sak ngandhap. Pripun Mas? Sae. Tarup agung temanten nyuni diberkah pangestu sumungkem wonten. Wale tak glito ndasmu kowe engko. Wale. Berkah pangestu sumungkem temanten. Sing kuwaleki sungkeme iki lho. Sing sungkem ki manten wedok. Aku ya wedi kualat. Lah kok iso? Wong biyen sing nyunatno kene kok. Oh. Bekti aku. Ya ora apa-apa. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri, sanalika temanten putri hangidak punang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitan sanalika. Aduh, cuk. Alah. Lah kok terus deteng. Lah iya. Piye? Nyapa rasane piye? Kon delokne lho sinden. Sik ora iki. Piye? Teko Pak Lurah ka lho, pripun Pak? Pak Lurah. Tulung sampe delone Pak Lurah. Ngapa to, Ndol? Tak kon delok Pak Lurah iki. Heeh. Cek apa ora? Lah suarane piye to? Muni mak dus ngono. Coba jajal. Pak Lurah sing ndi kok iso? Kan sing durang kalau Pak Lurah. Pak Lurah,
Nah, kari siji. Karek siji. Iya. Yo kon ngidengi Pak Lurah pisan to ben. Lho. Ya ora kena dienggo kuwi kok. Kene. Balik. Minggah madyaning Sitinggil Binaturata Sang Narendra Muda Arisa juga. Kawis tinggal gandul. Nah iya. Metamit jabang bayi. Ngempet loro iki lho. Lumaksana gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sastra. Minggah madyaning Sitinggil Binaturata temanten putri. Sik wale, aku sing gandeng. Lah krana laku. Manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD. Manten anyar kowe. Lah manten anyar penyakitan ngono kok iso. Pak Lurah, Nyapa? enten kamar kosong. Arep Apa? Lho wong bar manten anyar ya langsung iya. Gegandengan asta temanten Sarimbik Pinunggel gamelan Lokananta. Hop. Sah dadi manten. Mosok Mah aku. Mah, Kenapa, Cak? masa anu Gundul, bojoku Cak? kaya ngono. Wis ngerti karo apane? Anu iki nih, sirahe. Lho, ora ngerti. Ora ngerti khasiate. Napa? kowe ora ngerti khasiate ndas gundul to? Apa? Tak dudohe bengi iki. Apa? Khasiate ndas gundul kuwi nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. Mbok kapane, Ndol? Ya diusep-usepne. Sampluk basak kowe kok iso. Tetembangan, ayo nembang. Panjenengan apa Mas Mondol sing gandrung? Ayo. Mas Mandal. Oke. Gandrung. Iya. Bojo. Tarase apa slendro pelak? Apa Mas? Mumpung pelok. Wedeh ngomong pelak iya. Ora slendro ae to, apik slendro kok. Slendro ae lho. Lindro. Slendro lho duwe campur sari Bagong, apik slendro. Tinggal lindro, Mas. Weh, hebat tenan. Diagem to blangkone iki. Blangkone busana larang-larange digo. sing besis ora. Engko rasane piye mau aku ya, Mas? Manten anyar mesti rasane mau wae. Blangkone kuwi lho. Nah, ngono. Apik kuwi. Sakne mboten klodo, ngeten lak kaya Buntadewa. Kyai Werkudara. Nah, Dan. Ayo. Sinebut ngono kae ya kena. Sembarang wis ayo. Sembarang. Sinebut pahlawan putri. Edan tenan. Suarane apik, Mas. Apik. Raine sing ngeleki. Nek pengen apa ya dicet kono. Lemo apalan pirang dino, Mas? Hah? Lemo apalan pirang dino? Ya wis enek 3 tahun. Tak kira 2 dino, bae malah 3 3 tahun. tahun ra apal-apal aku. Ya. Ayo. Sriuning mustika tuban. Semangat tekan loja-loji iki lho. Dulajoli. Dulajuli. Sri Huning Mustika tu. Marai. Ora. Arep marai. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe Mboten Pak marai. mboten. Aku wis hafal. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Kok Tuban kaya Tuhan iki lho. Tuban lho. Wong Tuban yo anu nyembah Tuhan. Bener ya. Jan, kok omongane kok lunyu men ratu tikus sih Jan. Bendina mangan lumut ben lunyu. Ketoke blangkone kok kurang Kurang-kurang. forem teng ajeng. Oh iya. Ngeten sae niki. Niki nek iso mudan-mudanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Yo lagi roh bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah, bapak gantenge kaya kene. Wah, kemayune. Kemayune iki lha. Alah, rumangsaku. Alah, ora enek sing ngene. Ora dienekne. Sopo ngene lho? Ora. Kok ngenekne to.
takon. Terus. Duk gong prang. Duk pranggung. Duk pranggung. Marai ya. Ora. Lho sing bener kono kuwi yo. Melok marai. Ya ora. Tapuk ngene. Lho Tapuke ngene lho. Ngene lho, tapuk. Tapuke ngene lho. Oh, ngene, Ding. Iya. Duk pranggung bojone goro. Ngebelo. Bebelo. Maraine sing gandrung piye? Enggak wis. Gandrung nek pengen Ora. mau disilah ngono. Ganteng ra ndek pacar ngono. Awakmu iki. Aku. Kae lho rupane ganteng randang payu-payu. Nek karo kowe wajahe piye to, Dal? Yo mirip to jane. Kowe karo Akbar? Mas Mirip. Akbar? Mirip. Lho jajal jejer. Tekok karo penonton ya. Iya ya tekokne penonton Jejer jajal. no padang. Ngono masa jare biyen laire kembar. Ah. Pripun? Jajal. Tekone. Kowe wani buktekne nek ganteng kowe. Wani no. Jajal tekokne masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun bapak-bapak? Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon kok disauri. Kacang urung takon kok disauri. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Akbar ganteng pundi? Mosok ganteng Akbar. Kowe penonton kono Iya lho, suarane Akbar bali lho. nang sebelah kono lho jajal. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Padha kaya lho nyauri padha. Oh sing muni elek ditok-tok. Sing elek Kono Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kula karo Mas Akbar ganteng pundi Pak Lurah? Padha kaya Oh, lho. padha bagus. Pak Lurah iki jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe kok. Balik perkara anggarane to iki. Perkara anggaran kok iso. Oh alah. Kalau aku bae meng sing kena dinyang aku tok. Ah, Ayo, teruskan. terusan. Bebelo Pirat Moyo. Sik, dipasne. Bebelo. Balah. Kowe iki digenderi lho, Pasne rada cedak. Rada nyedak karo gender. Rada gender. Bebelo Pirat Moyo. Pinter. Pinter iki. Pan burung. Marai nek. Ora. Tan murung sriuning gundul. Gugur terus dipotong rambutnya, tadine gundul. Oh iya. Terus Dadi kusumaning bangsa. dibacotke nggih, Mbak Mela nggih. Gawane napa nderek monggo. Monggo. Langsung gawane mawon mboten napa-napa. Ya. Yuk buka celuk, monggo Mbak Mela. Oke. Srihane mustika tuba